Mun kakang
dadi mahas ing asrama. Nyuwun ana mersane yang wijiwasa. Apa tarunane Martara? Punten dalem sewu Kang Mas Ranggala. Panjenengan dalem boten mutus kalih kula. Tentuh raos pitaken patos kula Kang Mas. Sapuntur panjenengan saking kraton Mojokerto. Paribasanipun panjenengan dalem nyiwakaken kaliyan kawula panjenengan. Nengenaken mapang supiti. Nyuwun amal. Asmanipun dikablar dadah. Ajeng wonten perkawis menapa Kang Mas Ranggala? Diajeng Martaraga ananipun Kakang munggah nyang sanggar pamujan. Nyuwun ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Merga pun Kakang Wirmasa kabotan karamu negara Majapahit. Yen saiki diwarangkoni dening Nabi amarga Nabi kae wong bodho mbalelo wong jereh gede-gede nanging yo kene kersa dalem Sang Prabu Kertajasa Jayawardhana miji dening Nabi dadi patih Hamangga. Kula ngertos Kang Mas. Panjenengan dalem boten kasebut. Yen to warga Nabi dados patih Hamangga wonten ing kraton Majapahit. Nanging Kang Mas, Nanging kepiye? panjenengan dalem sampun dados merpati wonten ing Kabupaten Tuban. Kundarma punika sampun temen, sampun bahya dados garwa panjenengan. Ajeng dalem ampun ngantos kucek bab perkawis patih Hamangga bumi. Dipun wisudakaken, dipun paringaken kaliyan Arya Nabi Kang Mas Ranggala. Martaraga mula nganti pun Kakang Wirasarja merga akeh senopati lan prajurit sing duweni labuh labet adeg ing Majapahit. Nanging yo kene Wijaya Wiji Nabi kang pinangka dadi patih Hamangga. Mula sesera wiwit dina iku Ranggalawe mbalelo. Pancen kuwi dipangunek-unek uga mimpi sajroning pun musane tunggu cerita lantung ing ngono karwamu sing tresna Mas kula Kang Mas Ranggala. Kula kaliyan nembe langkah-langkah wonten ing Taman Kabupaten Kabupaten Tuban. Mendek sesekaran menika ingkang kula tresnani. Kula kaliyan panjenengan petik paringaken kula panjenengan Bogor ingkang sae sanget Kang Mas. Yen wonten sanget
imben kang kasebut Katokro Bowo imben kang kasebut Katoro Dasen Ansing Bumasa imben kang kasebut Katondro Kawas Kito mul mumpun kakang kepingin temen kira-kira nggonmu ngimpi sajroning Siramusari kuwi tak bukti Tak buktiku, Kang Mas. tak yen mono tumus diaju Kabupaten Tuban bakal tak pilani kanthi tetesi gede lugu Jenderal Selo Tumpah aku bisa tutup dari sentol cetok kowe ora trimo yen hayo nampu kami sundo menongko patih Hamangkubumi Satmakul balelo orang emosi lawe nek kowe ora trimo nampi menongko patih Hamangkubumi musuhmu dudu sapa-sapa iki lho ada bolong kebo anabra Karyo Basuki